Aku ki masake kantan-kantan yo. Pokoke cemplung kabeh mlebu kabeh. Serai. Laos. Jahe. Terus bawang merah. Bawang merah. Terus bawang putih. Lomboke mengko nate mateng soalnya engko wedine tuyulku ajing-ajing. Terus tomat. Iki godhong bawange karo lomboke keri dhewe soalnya lomboke wedina tuyul ajing-ajing. Terus kan ngono tok ya. Terus digeneni mel aku masak kantan-kantan kita geneni kira-kira 10 menitan ngono ya baru ikane tak cemplungke wis mateng rasa perlu dikek apa-apa paling dikek uyah tok saiki kan kantan kan aku masak